Sugeng dalu, sugeng pemanggihan Kelentuar Kewagung Seni Sandiwara Ketoprak Tri Manggala Bedhaya saking alamat Dusun Turirejo Kecamatan Jepun Kabupaten Blora Jawi Tengah ingkang dipun pimpin dari Puniken Ayu Sulastri Ciplis Soho Rokomas Bagus Ki Anom Sukono para Sutresna Bedhaya ing dalu mriku minangka pambuka arupi tari gambyong Parianom ingkang dipun tindakaken widodari widodari saking paguyuban seni Sandiwara Ketoprak Tri Manggala Bedhaya Tri Manggala Bedhaya salam pambuka kebiar kebiar cahyaning Ketoprak Tri Manggala Bedhaya tetap jauh sesanti sesanti ning keluarga Ketoprak Tri Manggala Bedhaya Manggala Bedhaya tetap jauh Oh
Thank you.